ayo kanca. Kok wis medun. Munggah, ayo kanca ngene ajeg. Ngono aku ora tau ajeg e, Tru. Lha aku nek ditinggal dhewe wis ora ajeg. Lilo lan legawa Kanggo mulyaning negara. ha mulai hitung Sate loro tempe loro. Ciro lupat goblok banget Wah, dhuwur terus to, Tru. sarung jagung Kuwi nadane pancen dhuwur ya, Nyok. Oh, iya leng celeng. aku malah nguneke celeng kakang Ya kuwi ngunek aku munyok. aku muni aja ninggal gareng aku trima bonceng langsung tok saut Oke. Dadi, ya aja ninggal aku trima bonceng kowe tak antel ndasmu lho wong kok disaut cemplungke kalen piye? Aku salah. salah maksude piye jelaske to nyaut suarane gareng Oke. Ngono ki dadi cetha. ya Ayo, Tru. ya aja ninggal aku trima bonceng Cangkepe wong tuwa obok-obok. Jare kok nyaut suarane. Aku kok serba salah to. Iwak apa sing ora iso renang? Oh, kabeh iwak iso renang. Ono sing ora iso renang. Apa iwak abon? Yo, nggonek bapak teko. Kok pamplenge. balik kanan gerak Yo kancane iki Petro gareng toko yo celeng